pangirian lho, sampean ampun ngawur. Ndara Gatut kanca niku wis ana luwih saka 3 sasi luwih 10 dina. Niku sakit tenan. Kula tak nyuwun pirsa, Ndara Stijo niku le apa jenenge bojone ilang ya apa? Ya apa? Wancine. Wancin apa? Setijo wonten timbalan. Kapan Hak Nyanawati murca saka negara Trajutrisna tigang dinten kepengker. 3 dina wingi, Tru. Ndara Garkaca lagi parah-parahe kuwi ya. Agyar di Mbah Sumeng keping pangabekti kula kunju. Iya Petruk ndak tampa pangestuku tampanono kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Petruk kandung bolong Pedharjo sapraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjung Den. Yo tak tampa pangestuku tampanono. Nun inggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Petruk kandung bolong Pedharjo sapraptamu. Lho niku Ndara Stijo. Iya Petruk. Kok lenggah teng Ndarawati sowan Kanjeng Rama. Weh lah ya syukur sing jeneng putra niku ngabekti karo wong tuwane ora kudu munjung ingkung gajah saben dina mboten. Ning wonten panjenengan niku kemutan kalian tiyang sepuh niku wong tuwa wis kaya dijunjung derajate. Bekti kula nggih Den, ya Petruk tak tampa pangestu tampanono. Kula pun dinggo jimat paripe. Petruk kantong bolong Pedharjo sapraptamu. Sinten niku? Lho. Aku Samba Petruk. Oh, Ndara Samba ya ora ketok kaya. Bekti kula kunjuk Ndara Samba, iya Petruk ndak tampa pangestuku tampanono. Lho pun dinggo jimat paripe. Petruk kandung bolong Pedharjo sapraptamu. Wah, kabeh mbageke. Wilujeng Ndara Setyaki bekti kula kunjuk, ya Petruk. Prayogakna. Nun inggih Petruk kandung bolong Pedharjo sapraptamu. Ndara Udawa wilujeng bekti kula kunjuk, ya prayogakna Petruk. Nggih. Ana wigati apa Petruk mangke riyin? Niki mang bageke mengke nek nesu nguyuh sak nggon-nggon niki tenan. Aja njur wigatine niki engko ndek ra dianggep wong wo nek muring medeni. Iya lali aku ha. Panakawan Bagong Pedharjo sapraptamu. Pangestunipun Sinuwun Prabu Ndarawati wilujeng niring Sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bagong pangestuku tampanono. Nun inggih kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Bagong Pedharjo sapraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula nggih Den. Yo tak tampa. Pangestuku tampanono. Nun inggih kowe iki sowan ratu kok mung nganggo training tok. Ora nganggo klambi, anu kentekan seragam. Lho, kentekan seragam nggih. Nggih nyuwun pangapunten ah wonten ming kaya ngenten iki arah wong sekeng, wong ora duwe. Sanane lah sing penting slamet, sing penting sehat. Lah iya. Lah nggih. Dipun sekecakaken. Yo. Gadah lungsuran kaos. Ana ne meng Mandura. Ukuranmu apa? XL. Sampeyan M. Urung. Ning mesti to. Iya, nggih syukur. Soale kula ming takon kok. Lah iya. Bagong Pedharjo sapraptamu. Nun nggih, sapa Tru? Ndara Stijo. Kuwi kok ora apal to. Ora tau metu arang-arang kok. Pangestunipun Ndara Stijo wilujeng Stijo sapa Tru? Stijo Gedhong Kuning. Udu. Stijo Gedhong Kuning ki rak dalang kae ratu. Oh, Ndara Stijo Boma Narakasura. Boma Narakasura. Nggih, suwi mboten kepanggih nggih, Ndara? Iya, Bagong. Ya kula mangsa dolan ning Trajutrisna. Oh, siap. Wonten apa rika? Akeh werna-werna, apa-apa ana. Wah, kaya mbira luka. Iya. Omongane serapat ya. Mbira luka iki apa-apa ana pengen praon. Wis. Wanggri aku wis mbadhekake tekan Petruk tekan Bagong ki negara sing maune kebak tata krama, kebak tatanan dadi ting glecek ora karo-karuan. Nggih. Ndara Stijo wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Ya Bagong pangestuku tampanono. Nun nggih kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Bagong Pedharjo sapraptamu. Sinuwun Ndarawati wilujeng. Lho. Sapa kae mau? Sinuwun Ndarawati to? Ndara Samba. Asale suarane padha. Agarang putrane kok ya. Putrane iki padha suarane karo bapakne. Oh, Ndara Samba to? Pangestunipun Ndara Samba Wisnu Brata wilujeng bekti kula kunjung nggih Den. Iya Bagong pangestuku tampanono. Nun nggih
sangat anggen kawin dadosaken jimat. Bagong Pandharaja sapraptamu. Ngaten pun Ndara Werkudara ora ana. Ndara Sentyaki. Suarane padha e. Sakene gawe swara ya ora padha. Aku Setyaki Bagong. Ayo kaya nek negara Ngamarta swara gedhe dhewe iki Ndara Werkudara. Wilujeng Ndara Setyaki. Yo Bagong. Nggih, tak kira nek Ndara Werkudara. Bekti kula kunjuk. Yo Bagong. Pangestu Tampanono. Nun inggih sangat anggen kang dadasan. Bagong Pandharaja sapraptamu. Patih Udawa. Iya dasar para nyata. Metu Jawa. Ngawur temen ora. Kowe kok karo Patih Udawa kok biasa to kok. Ha kanca dolan. Dhek nek dong panen ki mesti ngundang aku atur. Oh iya. Wilujeng Ndara Patih bekti kula kunjuk. Iya, iya. Pangestu Tampanono. Kula pundi nggo jimat paripe. Iya, iya. Pun panen wis. Kok ora ngabari. Panen apa nggih sampean? Ora udan-udan aku nandur telo, Bang. Wah, sip. Nek cara iki bodin. Iya, iya. Nek cara ngene kula telo. Iya, iya, Bang. Tese mingkari gagange doyan. Kene ora patih wis tak ajak gelut lho. Lah piye? Lah wong kok mangan gagang telo iki lho. Maksude pikirane piye lho? Ayo wis ben. Bagong, wonten dawuh prayogakna ya, Bagong. Nun nggih. Sampun mboten kirang prayogi. Petro dalem. Eneng apa Petro? Sowan tanpa tinimbalan. Mboten saking kajengan kula piyambak kok sinuwun. Namung kula menika dapur dipun utus. Dipun utus Ndara Werkudara. Lho. Ndaramu Njodipati utusan kelawan Petro? Nggih. Lah eneng apa? Werkudara ya gene Petro. Nek Ndara Werkudara mboten napa-napa. Ning Ndara Werkudara niku sedih. Sedihe perkara apa? Pun wonten 3 sasi niki 3 candra niki Ndara Garukaca niku sakit. Ndara Garukaca niku gerah. Monggo ora tau gelem didokok enten nuwun sewu tempat tidur niku mboten tau kulun. Nek didokok tempat tidur niku muntah-muntah. Wah metu kabeh. Dipangan iki. Apa, Tru? Apik kowe aku nek nuding kowe mesti apik kok. Oh ya, syukur alhamdulillah. Iku. Ning nek dipangku Ndara Werkudara dipangku bapakne niku anteng, niku awake panas. Ha. Monggo Ndara Werkudara wis ngrawuhake para Brahmana Sewa Sugata miyang para nimpuna supaya nambak gerahe Ndara Garukaca. Ning kok mboten wonten sing mandi blas, mboten wonten sing iso maluyakaken sakite Ndara Gatotkaca. Tumuli kula dipun timbali Ndara Garukaca kalih bapak kalih gareng kalih Bagong. Ana kawan sowan terus Ndara Werkudara paring dawuh. Wah, ngeten niku iki. Ora sah ditirokke. Sak jaman sakniki niku nek ora nirokke karo sing kongkon, mengko ndak ana tetembungan undhaking pawarta sudaning titipan. Tegese apa? Undhaking pawarta niku upamane kidul dusun niku enten ula gedene sak jempol, engko kabar tekan tengah dusun wis ana ula gedene sak lengen, kabar tekan lor dusun ana ula gedene sak glugu. Kabar karo kasunyatan niku mboten padha utawa jaman sakniki disebut hoax. Mengkono Petro hoax. Nggih. Sampeyan mboten saniroke. Niku tembunge kula mawon Kresna kok muni hoax. Ora wangun. Iya Petro nggih. Sudaning titipan niku malah wonten bangsa mriki menika sampun dados adat budaya. Saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor ming tetes. Niku wis biasa. Ampun ngantos ana tetembungan kaya ngoten niku, mula pendak-pendak kula dikongkon sapa mawon niku ngendikane sing ngongkonan kula niku kula tiroke. Ya wis ora apa-apa. Lah nggih. Petro, ngoten niku. Sing diundang pertama kali Semar nding. Semar terus matur. Enten apa, Ndara? Gatot loro. Terus Semar ngoten iki. Mbok dipresake. Juk ki apa? Semar dikeplak Ndara Werkudara. Sembrono kok Semar. Ana wong loro kok kon mresake. Lah iya lah sak banjure Semar, aku nyilih anakmu. Wah gegareng terus ndelik teng sarunge Semar. Sep wedi. Petro Bagong mrene. Kula kalih Bagong maju. Terus ndaramu Werkudara ngendika piye? Petro, dalem.
Tak kongkon teng pundi Den? Ning Ndorowati. Sowan Kresna kakangku, sowan Jlitheng kakangku. Wigatose kandha nek Gatotkaca lara. Kresna kon rawuh nrene kon tekan Jodipati. Kresna ora iso nambani Gatot, ora sah ngaku titising Bathara Wisnu, ora sah ngaku titising dewa. Aja ngaku bujangganing Pandhawa, aja ngaku suwing para Pandhawa, lan ora sudi ngaku kadang tuwa karo Ratu Ndorowati. Ngoten niku. Seksine kowe ya, Gong. Ha ta, Gong? Ketoke ora ngono ya, Mas. Kuwi senengane ora kompak kok kuwi mbaya kompak. Wong ki jujur. Mboten ngonten niku, Ndeng. Coba saiki Bagong matura. Ketoke aku kok percaya Bagong karo Petro. Ya minggat. Ayo, ke belakang. Tangane iki lho, ke belakang. Iya, ngoten iki. Nun ngapunten nggih sinuwun. Iya ora dadi ngopo, Bagong. Iki ming nganggo training tenan to, nggih. Karang sing garing ming niki. Ndara Werkudara dawuh ngenten iki. Petro. Nun. Kurang gedhe. Petro. Menirake kok ya dicacat lho. Petro, wonten dawuh. Wis suwana Jlitheng kakangku. Nggih. Kandha nek Gatotkaca lara. Gatotkaca lara. Gatotkaca ora madal sariring usada. Kresna kakangku tekan Jodipati kok nambani Gatot. Yen ora iso nambani, aja ngaku titising Bathara Wisnu. Aja ngaku yen to Kresna iki pujangganing Pandhawa. Aja ngaku suwing para kadang Pandhawa. Aku ora sudi ngaku Kresna kakangku kuwi kadang tuwa. Padha wae ya, Wer. Padha. Asem. Nek ana kata-kata sing beda, ora ana wis ngono kuwi aku mau ngono kuwi. Gosek. Iki aku nek suwe-suwe mangkel ajar kabeh. Sing apik. Sing bener piye? Saiki sing bener piye, Kong? Nggih ngoten niku. Lah tegese padha wae karo Petro. Padha. Cengelmu kuwi ora. Nggih ampun nesu, wong ora sok nesu. Wong ki nek umure dawa aja sok koke nesu. Ngoten? Dados niki kula kalih Petrus sowan teng negara Ndorowati ingkang wigatos mboyong lan sinuwun Prabu Ndorowati rawuh wonten ing Jodipati nggih kasatyanipun Ndara Werkudara. Sakniki ugi lho. Iki aku lagi nganakake Pasewakan Agung, Bagong. Bubarke. Dirampungi dina iki uga. Dilereni sinuwun Ndarawati kula boyong wonten kasatyan Jodipati. Amargi Ndara Werkudara wanti-wanti. Ngenten iki. Petro, karo kowe Bagong. Nek kanthi kowe tekan kene ora gawa Kresna, tugel gulumu. Lho, piye? Apa ora medeni? Omong dikongkone kok tugel ndase. Wis, nek kula ora anu sowan teng kasatyan Jodipati mboten sareng karo panjenengan, kula mesti tugel gulune. Kusik aku tak takon karo kowe. Nggih, Gatotkaca iki lara tenan. Saestu. Diinfus kok. Lho. Apa pancen wis ra iso apa-apa? Pon mboten iso apa-apa. Nek dipangku Kang Rama niku mung kedap-kedhip. Kula ya matur ndara gelah napa niku mboten wangsulan. Memelas pokoke asli mesake. Ndara Werkudara nggih nek mangku mung karo mbrebes mili metu luwe. Mesake nek sampean mboten tindak mrika niku mengke nek Ndara Gatotkaca cilik nganti kebangetan le sakit, gedhe nganti enten napa-napa, sapa sing kelangan? Nggih to? Lah iya, lah nggih. Aku tak takon karo kowe. Kowe neng kono pirang dina? Waduh, wis sak untara. Lho, ora bali. Mboten, karang ning omah ya ora ana sing diliwet. Wong teng mriko mau nak mangan barang nunut. Lah iya, lah kok sik apa Gatotkaca tau tate lunga saka pringgondane? Wong lara lunga. Kok alon wae. Ha iki ra mutu suwe-suwe. Wong lara kok lunga iki piye maksude lho? Nuwun sewu lho, panjenengan ya ratu.
Panjenengan Nalendra. Panjenengan kok ngendika sapenae dhewe ana wong lara kok lunga niku. Akal-akale wong jenggo mlaku sirahe buyer kok. Kon lunga. Merga iki eneng perkara Bagong. Napa? Setija sowan. Ha nggih. Terus Setija matur karo aku. Matur napa? Yen bojone Setija ilang. Lho. Bojo kok ilang lho. Iya ta iki? Monggo Setija matur karo aku, ilange ana sing ngerti dicolong. Dicolong napa? Dicolong wujude Gatotkaca. Wah, lha iki gawe masalah iki. Truk. Tur. Kowe ngerti ta, Tru? Iki nang masalah iki. Masalah apa? Ndara Kresna paring dawuh nek Ndara Setija le sowan ning negara Ndarawati iki wadul karo bapakne nek bojone ilang. Ndara bojone Ndara Setija. Heeh. Sapa? Haknyonowati. Ilang jarene abdi. Nggih ta sinuwun? Iya. Sing nyolong blegere kaya Gatotkaca. Lah iki nang kene iki lha kok dadi kowe sowan ngandhakne Gatotkaca loro ki rak bingung rasaku to. Berarti sampean ndakwa Ndara Gatotkaca niku nyolong Dewi Haknyonowati. Lho, ora ndakwa, ning aku rak ya nelesih to. Mbok menawa atur Setija kuwi mau bener, sapa ngerti Gatotkaca sakwise nyolong Haknyonowati aja nganti didukari dening para Pandhawa. Tumuli etok-etok lara. Supaya aja nganti kawistara yen to lagi wae bar tumindak ing ora prayoga, ya kuwi nyidra garwane anakku Setija Bama Narakasura. Terus? Piye nesu ra iki? Rasase. Nek nganti nesu malah dadi perkara iki mungsuhe abot-abot ya, kok. Nek kowe nesu mungsuhe Ndara Setyaki ya piye wani ya Ndara Setyaki. Ora wani to kowe? Ya nek kepepet wani. Ndara Setyaki lho. Pangriyen lho, sampeyan ampun ngawur. Ndara Gatotkaca niku wis ana luwih saka 3 sasi luwih 10 dina. Niku sakit tenan. Kula tak nyuwun pirsa, Ndara Setija niku le apa jenenge bojone ilang ya apa? Ya apa? Wancine apa? Setija wonten timbalan. Kapan Haknyonowati murca saka negara Trajutrisna tigang dinten kepengker. 3 dina wingi, Tru. Ndara Gatotkaca lagi parah-parahe kuwi ya. Agyar di rongsen. Ah iya. Di rongsen. Petro, nun. Sesuk meneh iki nek suwane ndi-ndi ra sanggo Bagong. Aku wegah suwe-suwe krungu tembunge wong iki. Anggepe kok kraton dianggepe diangkane napa piye? Omong pating clebung sapenake dhewe. 3 dina ora mungkin. Ndara Gatotkaca lagi parah-parahe. Niku sing gawe masalah putra sampeyan niku. Ming padune sengit karo Ndara Gatotkaca, padune ora seneng karo Ndara Gatotkaca, terus ngarani Ndara Gatotkaca nyolong Dewi Haknyonowati. Ah bojone Ndara Gatotkaca niku luwih ayu kok. Dewi pergi mati. Anu sapa, Tru? Sapa? Tariem Du. Sapa ta? Aku iki lagi arep akses e. Dewi pergi wae. Dewi pergi wae luwih apik luwih ayu kok. Ndara Gatotkaca kok direwangi nyolong bojone liyan. Saru, monggo Ndara Gatotkaca menika Nalendra. Niku Prabu Setija sing pancen ora duwe rasa seneng karo Ndara Gatotkaca, gawe masalah karo Ndara Gatotkaca. Didakwa nyolong Haknyonowati. Ora mungkin. Wah, iki ngene iki aku sing ora seneng kok. Njur sapenake dhewe. Kang putra niku kudu ditelisih, kudu ditakoni bener lan orane. Sampeyan aja miwatoni isa nampa ngendikane Ndara Setija ning ditliti Trajutrisna. Haknyonowati ilang napa mboten? Ya nek ilang tenan terserah. Nek ora, rameng mbribek gawe masalah to sinuwun. Maning jajalan sepertaning bawana iblis lan Bagong. Waduh. Tru mudhar. Kapokmu kapan kowe? Wis ngono kuwi arep piye coba? Aku senengane nek omong cangkeme ora tau bisa direm kaya wong kendel-kendelo. Saiki nek diadu arep ngono kuwi piye? Bagong.
Wangsulan Bagong. Nun. Kowe ngerti derajatmu ya apa? Kere. Kowe ming Ponokawan. Kowe ming batur. Kowe ngarani yen to Setija kuwi matur goro karo Kanjeng Rama. Anggepmu. Apa kira-kira aku wani ngungguli panguwasaning Kanjeng Rama? Apa ingkang ndak lakoni mau pancen kepara nyata Yai Dewi Haknyanawati ilang. Mongko aku entuk pelapuraning para abdi sing nyolong blegere kaya Gatotkaca. Lah kok dadi kowe malah ngarani yen to aku sengit karo Gatotkaca tu mulih aku golek cara supaya bribik-bribik ngurupake genening memungsuhan karo kadangku Yai Pringgondani. Ora ngawu gawar ngawur. Cangkem batur kok ndrewili kaya grojogan. Anggep apa? Apa kowe sak derajat karo Setija? Kowe ngeling ana, kowe kelingan, kowe iki mung batur ngilo karo githokmu, ngilo karo kahananmu. Ora sak penakmu dhewe dilangap-dilangap tapuk mati. Ayo. Piye kok diem? Batune entek. Batune entek. Ayo omong. Mau sore lambene kaya horen kok. Bareng saiki ditantang Ndara Setija kok wedi. Omong, Gong. Ayo Gage. Kowe iki nek omong sak penake dhewe, Bareng saiki kowe diwangsuli karo Setija, kowe meneng wae. Kowe iki wong gerang piye kowe? Nek pancen kowe duwe pawadan sing bener, Setija ming gawe dadaning pasulayan, buktekno, aja meneng wae. Iya. Kene iki deg-degan malah dikeplaki. Marai sikile gringgingen ter ngono. Sing ter nggon apa le? Ah ora ngomonge. Aku iki mancing Petruk iki senengane ora. Nuwun sewu kula mboten ngarani. Apa dianggep aku wis budhek ya? Apa dianggep aku wis utuh? Apa aku ora krungu? Tembungmu mau kowe ngarani karo Setija. Saiki wis sing ngene. Gatotkaca ora usah etok-etok lara. Kanjeng Rama ora bakal tekan negara ing Ngamarta utamane ning Kasatyan Jodipati. Aku ing nggondheli Kanjeng Rama tak kon lesih perkara iki. Lho, lah piye ta iki kok malah dadi masalah iki? Nuwun sewu, Ndara Gatotkaca niku sakit. Ndara Gatotkaca niku gerah. Lara sinuwun Setija, kula mboten goro. Apa dianggep Kanjeng Rama percaya karo ucape abdi batur kaya dapurmu? Yen pancen Gatotkaca kuwi lara tenan, yen pancen Gatotkaca kuwi lara tenan, mestine ora utusan karo wong-wong kaya kowe. Kanjeng Paman Jodipati mesti rawuh dhewe ning negara Ndrawati matur kelawan Kanjeng Rama. Kuwi apike kaya ngono. Kanjeng Paman Jodipati ora iso ngluhurake derajate wong Ndrawati. Malah semune ngidak-idak marang derajating Ratu ing Ndrawati Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Utusan kok gedibal kaya dapurmu kuwi. Ayo saiki ngene. Kowe bali ora? Weh, wangsul ning sareng kalih sinuwun Prabu Ndarawati. Ora bakal tekan kono. Ora bakal rawuh ning Jodipati. Oh lah pripun sinuwun Kresna pripun? Niki pripun kok putrane kok muring-muring? Niki pripun sinuwun Kresna ampun kendel mawon. Kanjeng Rama aku sing dadi wakil. Kowe bali. Piye, Tru? Ya iya mulih. Lah arep ngopo wong awak dhewe? Nyatane awake dhewe wis dikon bali tur ya ming batur kok. Kowe arep mulih-mulih, Tru? Lho. Kowe arep ngopo? Arep gelut to? Lho. Karo sapa? Karo kowe. Engko sik to. Kowe iki ora ngawur. Arep gelut kok karo aku iki masalahe apa? Kowe arep mulih-mulih ya? Wase kula wangsul ning kudu mboyong sinuwun Ndrawati. Kena kowe mboyong Kanjeng Rama. Nglangkaono bathang Setija. Babu, Gong. sadar ora kowe iki? Kowe rasa cerewet kowe nek wedi minggat to. Wis tak tandangane dhewe. Apa rumasane padake Bagong iki wong jireh, wong loro saudon telu saurupan. Urung tau ngerti lakon Bagong Gugat to. Kayangane tak telukke jo. Lho. Aku dadi kowe nantang karo Bagong. Nek aku ora iso nggawa Ndara Sinuwun Ndrawati mboyong Sinuwun Kresna tekan Jodipati aku ditugel gulune mbangane mati kodhok ning Kasatyan Jodipati mati ning kene tak wujuti. Yen ngono kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu. Boyongan Kanjeng Rama sing iso bedah dadane Setija. Oke, nek pancen kowe nganake sayembara, aku ya iso nganake sayembara. Aku gelem bali. Waton kowe iso nglangkahi kuwandane Petro Kandhang Bolong Gong. Ajar lho iki ora melu-melu kok kon dilangkahi kuwandane. Piye sip to? Sip dengkulmu mlocot ora.
Wani ora? Ora. Oh, langkae kancane Baladewa. Cenggele. Sapa-sapa ditotohke. Seneng tenan aku nek ngene iki yakin. Asli aku mbok ora bayarane puas aku pokoke. Wis yakin. Bombong atiku. Nek pancen nantang karo aku ayo metu njaba. Ayo metu njaba wani ra kowe. Mesti ra wani kowe. Kok njaba dosa. Aja sok ditok. Aku tak antem sirahmu mudhar kowe ora. Senengane kok ora minggat sing arepe Sri Prabu Ndrawati aja kang ngono pen mono kapan tak dilandang metu. Oke, monggo kula jerakan medal jawi sira. Koko Prabu. Ngantos kedadosan kados mekaten lampanipun kula sampun batin Petruk kaliyan Bagong sowan menika estu-estu dipun utus dening pun Werkudara. Lah iya nanging puguh Stijo ndakpo yen to Gatotkaca ing ngidra kelawan Hagnyalawati. Yayi, perkara iki aja nganti gawe geger. Pirang bebarang saru dilulu ing atase Wadyabala Trajutresna mengko nganti peperangan kelawan Petruk apa dene Bagong. Yen to nganti Stijo kalah, si Adi uga bakal kelangan. Merga kuwi atmajamu. Nanging semono uga yen nganti Petruk kelawan Bagong iki mengko keseser ing ayuda, tegese cilik lara gedene tatu. Inggih. Si Adi uga bakal nampa pitakonaning kadang-kadang para Pandhawa. Kasinggihan mekaten Setyaki wonten timbalan. Mara ndak utus aja nganti dadi daretah ingkang gedhe. Atmajamu Stijo Bama Narakasura pringgakna ingkang luwih becik ya Dimas. Iki ngestaken dawuh. Apa dene Petruk kelawan Bagong endakna kampurkane luwih-luwih Bagong merga Bagong kuwi atine brangasan. Lho ngestaken dawuh. Kakang Pati Udawa. Kakang Pati Udawa. Kakang Pati Udawa. Wong ngorok kok ces karo Koko Prabu. Nggih. Nuwun sewu dipun jamilaken Kakang Udawa menika. Wah, iku rumangsaku patih kok rumangsa. Wonten dawuh. Monggo sinuwun. Jeluk saking dampar jeluk-jeluk. Aja ngawu gawar ngawur budana kang padha sebo. Ingsun kondur ngedaton kawula nun ngestaken dawuh. Samba wonten timbalan derek napa Rama nok ngestaken dawuh. Monggo Rama kula dherekaken mlebet wonten salebeting kedaton negaring Ndrawati. Iya, Samba kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gatining pananggilan. Sanatasa kundur ngedaton jelek saking damparan kula kinampit gamparan gading kadheraken sangganing peromban cedi.
manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil upacaraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandura tindak Nyosri Nararata. Lamun katinun saking Mandrawa kaya tansah gumebyar busananing Sri Nararata wau. Sinokmaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup